Matur nuwun sanget, mbok bilih kula kalian Pak Kapolsek dipun undang acara sedekah bumi dhateng pepunden gandang iki. Kalau berlaku mas Soroteng pandang sumur anak dari jroning pasarean Nopeteng saharine Sineta Purana Pepito Mororeh mangus umyongan brengengen Ati karo maning aswose Nyusahne kancane. Yo. Yang selanjutnya lagi dari kota dingin Batu. Pantes sih. Santai, sesuk tak bolehno induk ludruk sesuk. Sun gandang ingkang kawula hormati, kawula cintai, kawula banggakan. Matur nuwun sanget, mbok bilih kula kalian Pak Kapolsek dipun undang acara sedekah bumi dhateng pepunden gandang iki. Mugi-mugi panjenengan sedaya sami dipun paringi kesehatan, seger waras, rezekine tambah barokah, melimpah, sing tesih kagungan utang, utangi ndang lunas. Kalian sholawatan
Selatan nggih. Niki ategesipun warga masyarakat di bawah Pak Kasun Parianto, Bu Kades Lilis menika sampun mensyukuri lan mempunyai nilai religius ingkang tinggi. Wonten ingkang remen ringgit, mengke dalu remen pengaosan. Mugi-mugi sedaya Wis sampean dum Mas. Wis sampean dum sing wis oleh sampean tutul bathuke sambel, sing gak balik maneh. Sing babon nggawa anak kei babone ae, anake ora usah sing kancane sing kedamun. Sing ketok kebagian. Nah. Ambenge lo isih 200 nang jero, sampean kon tetep kok angel. Kok penak aku ngongkon Pak Camat tak kok lungguh ae lungguh sampean kok angel. Iya toh? Gue lungguh. Mbone isih diteri ge apa? Isi toba Mas, isi toba. Yakin? Aja bidui pono lho, kualat bidui pono. Minta teman. Wis, nek wis entek engko sinat duman kok ngaji ya, Mbak. Yen ngaji, yen dalu ngaji. Insyaallah. Berkate ngaji nggih enten.